Klaten. Jalan Yosudarso, Kelurahan Karangwaru, Tulung Agung. Sasaran saking pundi kemawon mandhap wonten pintu masuk terminal Gayatri Tulung Agung melampah ngetan kalih doso meter wonten perempatan. Lihat papan nama pengobatan Tianjen Tulung Agung. Lajeng mlebet ngaler kirang langkung 100 meter etan dalan. Telepon 08 kali setunggal sekawan 0 30 30 Cabang pengobatan Tianjen Trenggalek. Alamat Jalan Trenggalek Tulung Agung, Dukuh Karanggayam, RT Pitu RW Kalih, Desa Karangsoko. Panjenengan pirsani papan nama Kidul Margi utawi sasaran pas ngajengipun pom bensin Karangsoko Trenggalek. Telepon 08 setunggal 36 songo gangsal sekawan. Pengobatan Tianjen, solusi tepat untuk sehat. 90,9 FM Brilian Radio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sahabat Brilian, wonten pinten-pinten informasi kesehatan salah setunggal niki saking Agarilius kalau ingkang sampun kapirsa ugi saking pengobatan Tianjen. Atur nuwun panuwun dumateng para mitra kerja ingkang tansah setia tubuh lan nyengkuyung program-program di 90,9 Radio Brilian FM. Sahabat Brilian, niki wau dintenipun Sabtu kagem panjenengan ingkang ngrasakaken badhe ngegono napa menika karaoke kados padatan sumangga ingkang badhe kinten salam mawon sumangga lan niki mengki kula atur pinarak kados padatanipun nggih. Umpami mengki jam 3 dereng cekap kula lajengaken ngantos jam sekawan nggih. Datang 081137 8799 ugi kados padatanipun ing 0355335700. Sahabat Brilian kagem program pembelian susu Zigo 26 niki tasih wonten sanes nggih punten Agarilius Drop wonten pembelian beli 2 gratis 1 tapi kemasan ingkang ageng nggih. Umpami jenengan tanglet Agarilius Drop yang beli 1 gratis susu Zigo 1 ada, yang itu sudah habis. Ini ada yang 2 tapi hadiahnya juga lebih gede, artinya 2 kali lipat kali yang beli 1 gratis 1 itu nggih. Monggo. Assalamualaikum ingkang sampun gabung lumantar 33 kang sapi tengatus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mbak digoyang-goyang. Pancen gayeng astul Mbak. Lan nunjuk Agarilius. Supados sehat terus. Sak menika badhe nembang napa kinten salam mawon. Kula Mbak. Kula tak nembang Joko Barat Mbak. Nggih. Niki ndamel iringan apa mboten? Dipun iringi nggih purun. Mboten napa-napa. Cobi kula padosaken Joko Barat iringane nggih niki pelan-pelan mawon. Nggih Mbak, kula nembang nggih. Niki riwayat hidup. Joko Barat. Nggih niki Mbak. Mboten terlalu pelan nggih, mboten terlalu cepat. Nah, sedengan niki. Nggih. Asik musik, Mbak. Nggih. Oh, lah kok wis budal tiba Sik Mbak, aku kok ndak pas saiki lek ngabani. Sekedap Mbah. Jadi sing niki mengke mbok pilih langsung sekeca ingkang niki. Nek ini sing karaoke niku kok aku bingung lek ngabani. Nggih, sekedap. Niki. Nek niki gendeng, Mbah. Nggih. Kenapa?
Monggo. Wiwit yen mula aku ra wis kondo aku nesta tanpa kondo tuna saka marat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis watine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora ngakewa yen sliramu teko palakrama rengenge kulon parane rempenge rembulan senenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap rengenge kulon parane rempenge rembulan senenge esok tempe sorene kasih tresnamu moho apa Nggih. Monten Mbahku. bisa Alon-alon wae sepados mboten menggeh-menggeh. Monggo, Mbah. wiwit biyen mula aku ra wis kondo aku wong nesta tanpa kondo tuna joko larat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis watine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora ngakewa yen sliramu teko palakrama rengenge ngulon parane yen bengi rembulan janenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap srengenge ngulon parane yen bengi rembulan janenge tempe sorene tapi tresnamu apa Matur nuwun, masyaallah. Bae jan jos gandos niki wau nggih. Ingkang buka lan langsung
pones setunggal lagu. Alhamdulillah derek remen mbahku, mugi-mugi sehat selalu nggih, saged dados tamba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih monggo digoyang-gayeng Panten gayeng tenan wae. lan ngunjuk agar lulus. Jumat sehat terus. Lelagune napa? Kula tak nyuwun teko saking Mas Jiki, Mbak. Sekedap. Teko. Ayo Mbak. Kayut. Ini durasinya pendek mawon. Mugi-mugi enten nggih. Iki lagune enek tapi karaoke-ne sing dereng enten e. Dereng wonten. Sik cobi. Sekedap nggih, iki sik dalam rangka kula padosaken. Niki ketemu setunggal ngeten niki cocok napa mboten cobi niki lho, ngeten iki. Apa iki? Oh, duduk tayub. Oke lho. Senes. Dereng gadah Mas, nyuwun pangapunten. Pripun? Nek gaul mawon Mbak Wit. Nek gaul tayub. Nggih. Insyaallah niki. Niki nggih. Nggih.
Nggih, semanuan Mas Lembung. Sampun niki wau nggih kalih pamundutan ingkang angka setunggal matumber pinangka kalih kagem Mas Lembung niki wau. Ingkang lintune persiapan nggih niki dalem jedhah rumiyin informasi kesehatan ugi pinten-pinten informasi saking mitra Radio Pilihan FM sumangga mangke saged pepanggihan malih sabibaripun. Pancen abang-abang tur ayu-ayu tenan, ora rugi oleh kung ragati. Sampean kurang ajar, Pak nih. Ayo, sapa sing abang ayu-ayu? Sabar, sing abang-abang lan ayu-ayu kuwi lombok sing tak rabuk nganggo pupuk KCC Astro tablet lan cair. Iki lho, Oh iya, Pak nih. Nek iki ya abang lan ayu-ayu tenan. Tur wae ketel, tur akeh banget. Iki apa nganggo KCC sing kanggo pari lan jagung kae. yen sing tablet padha karo sing kanggo pari lan jagung. Dene sing cair kuwi beda, sing cair sing khusus lombok, tomat lan terong. Kombinasi pupuk tablet lan cair iki sakliyane iso ngundhake hasil panen, uga iso nyuda perusahaan saka serangan omo lan Nah penyakit. terus carane nganggo? Yen sing tablet carane dideleke ing lemah ing kiwa tengene tanggiran, dene sing cair carane disemprotke ning godhonge. Tata cara sing jangkep kuwi iso diwaca ning kemasane lho, Nek. Ngono, ya wis aku wis mudeng saiki. Pupuk KCC Astro tablet lan cair sumadyo dhateng toko Rukun Tani Bandung, Jati, Mergayu, Bandung, Tulungagung. Toko Amalia, Desa Sukodono, Karangrejo, Tulungagung. Toko Barokah utawi Pak Wendy, Rajan, Gesian, Pakel, Tulungagung. Toko Joyotani utawi Mbak Yuni, Desa Gumelar, Gandu Sariwetan, Trenggalek. Ugi sumadyo dhateng toko-toko pertanian sacelak panjenengan. Ngapain, Mak? Celingak-celinguk. Apa mau ada cowok ganteng lewat, Mak? Jangan gitu Tole, Mae lo lupa tadi naruh uang di mana ya? Iyalah, masih belum tua kok pikun, Mak. Kacamata nih Mama di mana? Tuh kan, kacamata ditaruh kepala kok dicariin. Ini loh, Mak, biar konsentrasinya makin bagus, tidak gampang pikun, minum aja madu pala. Tak jamin tokcer. Oh gitu, ya wes, tak minum madu palanya ya, supaya Mae nggak pikun lagi. Betul, untuk solusi yang gampang lupa, ayo minum madu pala. Madu pala merupakan madu herbal yang dikombinasi antara madu, temulawak, pegagan, dan kembang pala. Bagus untuk meningkatkan konsentrasi dan penenang pikiran atau pereda stres, sehingga mempermudah saat mau tidur. Bagus juga loh diminum anak-anak dalam masa pertumbuhan, supaya tumbuh menjadi anak yang lebih cerdas. Minum 3 kali 1 sendok makan setiap hari. Badan sehat, pikiran lebih fokus.
Sahabat sehat, madu pala bisa dibeli sekarang juga di Gres Sehat Radio Berlian FM yang beralamat di sebelah barat Pasar Senggol 100 meter selatan jalan. Pesan antar bisa. WA dulu ke 0811 3787 Sekali lagi 0811 3787 909. Gampang lupa, minum madu pala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Pak RT-nya ada ya, Bu? Oh iya, bapaknya pergi berobat nih pengobatan spesialis ambeien Boyolangu kuwi lho, Pak. Jarine koncone ning kono obat herbale manjur tenan. Iya lah, Bu. Neng kono ki spesialis ambeien, yo cepet mari lah, Bu. Kulo Pak Jiman Lumbang campur darat. Nandang gerah amben pun enten setunggal tahun lho Mbak. Lobat ning teng pundi-pundi mari kumat, mari kumat sampai jibek. Akhirnya kulo dikandani tonggo ngajeng griya kulo. Kono lho Pak Jiman berobat teng pengobatan khusus amben ning Boyolangu. Ning kono ana obat herbale manjur yo cepet mari. Akhirnya aku nyatakne mrono. Kuwi lho, biar Boyolangu kulon dalan. Alhamdulillah semenjak berobat ke sana jian sembuh total. Wis gak kambuh-kambuh maneh. Iya, satu-satunya pengobatan ambeien Boyolangu khusus terapi ambeien dan wasir dipadu dengan ramuan herbal pilihan dijamin berkualitas, sangat ampuh menyembuhkan penyakit Anda. Cukup sekali berobat sembuh total dan tuntas sampai ke akarnya. Bagi Anda yang menderita ambeien dan wasir yang sudah lama tak kunjung sembuh atau sudah berobat di berbagai tempat belum ada hasilnya, coba ikhtiar berobat ke pengobatan ambeien Boyolangu yang khusus mengobati ambeien dan wasir. Insya Allah dapat disembuhkan dalam waktu singkat. Ayo datang ke pengobatan ambeien Boyolangu. Bila 3 hari minum obat belum ada perubahan, obat diganti gratis dan gratis biaya pemeriksaan. Alamat praktek Jalan Raya Boyolangu Tulungagung Desa Ngranti atau sasaran perempatan lampu merah Pasar Boyolangu ke selatan, kurang lebih 500 meter kanan jalan, tepatnya samping Bank BRI Boyolangu. Lihat papan nama pengobatan ambeien. Buka setiap hari dari jam 7 pagi sampai jam 9 malam atau menghubungi WA 085327583285. Pengobatan ambeien Boyolangu, solusi tepat untuk kesembuhan penyakit ambeien Anda. Sahabat sehat, berikut ini adalah kesaksian dari Bapak Suwarji yang beralamatkan di Malasan, Durenan setelah minum susu Zigo 26. Derenge Mbak, kraosen apa jenengan keluhane? Kecil Pak. Keculino ngoten. Terus akhirnya ngunjuk susu Zigo. Nggih, kerja sudah ngaten. Oh ngoten. Asane iki pun pinten kerdus niki. Pinten bok susu Zigo niki. Wek saka muntah, Mas. Wah, ngeri banget. Songo banget. Nggih, sama. Nah, mantu niku kok jenengan rutin saniki kraosen apa? Kita mampat mandi. Ya, waktu kadang sik rodok Iku. jadi ngono. Dan tapi saniki ra di Nggih, kadang kalau mobil nggih rodok Mas. Penak. penak ngoten nggih. Nggih. Sudah ngoten nggih. Sudah kandang. Niku pesene pripun Mbak kagem para pendengar niki? Ngombe susu Zigo Nggih, masuk tapi enteng ya mobil. teh ngoten ya Mbak. Nggih. Ready sap, Mbak, ngoten sangat. Nggih, ngoten mawon, Mbak. Sahabat sehat, ayo penuhi kebutuhan nutrisi tubuh dengan minum susu Zigo 26 setiap hari. Susu Etawa Zigo 26 bisa Anda beli di Gerai Sehat Radio Berlian FM yang beralamatkan di sebelah barat Pasar Senggol 100 meter selatan jalan. Pesan antar bisa WA di 081137879909. Sekali lagi 081137879909. 90,9 FM Berlian Radio.